ada katresnan sejati. Semuanya bergoyang ayo gini merapat. KMB lagi Margo Mulyo Audio, Dik Nanda silakan. Ayo gini. Om Geng mohon maaf ya. Pak Mamat mohon maaf ya. Oke, seketop dulu. Penari latarnya ini Mas Tejo. Siap. Goyang semuanya yo. Keluarga Agung Bapak Untung, keluarga Agung Bapak Jamin, keluarga Agung Bapak Sukiman, keluarga Agung Bapak Rano, Pak Sutris, Bapak Simun, Ibu Sela, keluarga Ponorogo, dengan ugi keluarga Ibu Hastuti, paling berkah lumantar foto sesarengan. Acara ini disponsori Toko Bangunan Berkah Rezeki. Kabeh joget yo. Pak Yanto lagi. Oke bro. Janji tresno disekseni. Lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi. Iya. Baik kekasing ati iki. Pepujan ati ning endi. Jong Dik Nanda lekang tak. Masih rada ngetan kene. Hasil loro rada etan. Nah saetane Mas Tejo. Yo. Ya. Ana. Ayo Dek joget ya. Ayo goyang semuanya. Ya, cuma sing pager ayu pager bagus. Sing ganteng sing cuantik lho iki. Ini madhepe ngulon. Iki serada gede sing iki. Pesta bahagia Mas Bergas Mas Rian Bergas Pamuji dan Elvista Sukma Anggraini. Semoga bahagia selalu untuk kematian berdua. Janji tresno disakaseni. Aduh lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara. Gusti kula paringa usada.
saking Suruhan rahayu-rahayu ngantos dalipun sowan-sowan tatangge pringgo bayaning marga. Bagus ojo sirane longso Ngaturaken panuwun Dimas Dinjo Mbak Nanda.